Ayo. Wong penghayat kudu wani ngomong jelas, cetha, bener. Nek ngerti bener, omong sing bener. Iya ora. Mulane aja bodho wong Jawa. Niki mboten salahe wong asing. Salah awak dhewe, kena apa kok bodho. Wong penjajah senengane ya pene ya jajah. Diceluk dhisik narene tak sembah mosok ngono. Lha sing apa nyembah ki mara, nyedak karo Allah. Carane piye? Ana. Ayo. Wong penghayat kudu wani ngomong jelas, cetha, bener. Nek ngerti bener, omong sing bener. Iya ora. Aja plin-plan kaya asu. Asu ki menggok ngiwa, menggok nengen. Benere cepet dhewe. Wis teko ning Jawa, tambah elek-elek wong Jawa. Mulane sing tak jaluk wong Jawa ndang padha sadar nang eling. Tapi kula yakin wong lali ora ngerasa lawase. Suatu saat mesti eling. Oh iya aku ki wong Jawa wae. Enten contone punan. Ayo Mbah Sunan Kalijaga. Zaman urung dadi Sunan, Mbah Said gelare Raden. Niku wong Tuban. Mulane Tuban niku lebih paling parah diserang agamane. Mergo napa? Cucuke Ngayuda pahlawane wong Tuban sing melok gelar. Digelar ke Tuban, saiki ya kudu digulung ke Tuban. Nggih. Mbah Raden Said itu nom-noman sing kondang ya sekti. Anake wong sugih. Putra bupati. Sugih to pengaruhe akeh. Lah, akhirnya diincer mbek wong saka asing. Ora ngerti dek niku diperalat. Kedudukan Sunan niku kan jabatan cara biyen. Dar sakniki jabatan penguasa. Godaan dunia itu telu. Harta, tahta, cinta. Mbah Raden Said digoda wanita gak mempan. Digoda donya gak mempan. Lah kok kenake perkara kedudukan. Tahta, kekuasaan toh. Sunan itu kedudukan. Terus dienggo diakal nek dadi gelem melok nyebarno agama iki tak judulno tak jemulno Sunan. Pituane Sunan sak tanah Jawa. Ora ngerti nek dene iku dibodoni dienggo golekan. Tetunggule wali sak tanah Jawa. Ora ngerti nek iku masa perangkap. Nggih. Bareng suwe-suwe sadar. Ana apa-apa sadar. Bangun masjid Demak. Sakwise Majapahit runtuh. Ngadeg kerajaan Demak. Demak Bintoro. Ngadeg masjid Demak, cagake kurang siji, apa golek kayu nanti. Akhirnya Mbah Raden Said sing wis digelar Sunan niku dikon gawe cagak lho, tatal ditumpuk. Dadi cagak. Nah, bareng suwe-suwe krasa nek dibujuki sadar. Bareng ape peresmian masjid sarasean kabeh dikon nganggo jubah, nganggo serban. Mokong dekne gak gelem. Aku ki ora wong Arab kok. Aku wong Jawa. Pakaiane wong Jawa yang sampai sakniki. Fotone Mbah Sunan Kalijaga niku ya bebetan jarit, nganggo beskap, nganggo blangkon. Nek gambar Sunan Kalijaga kok nganggo serban double kuwi. Nggih. Double. Double kadek mowol. Mulane aja bodho wong Jawa. Niki mboten salahe wong asing.
Salah awak dhewe, kena apa kok bodoh. Wong penjajah senengane ya pene ya jajah. Nek pembangun ya pene bangun. Wong penjajah iki pene ya jajah. Penjajah itu melemahkan dan menghilangkan jati diri wong pribumi. Sejuta akal dilakoni, 1000 cara ditempuh. Sing penting sukses. Agama itu nek dijalani yang benar sebetulnya baik. Agama akal gawe manembah. Tapi sekarang enggak, agama akal gawe golek mangan. Kenyataan. Yang benar agama akal gawe manembah. Ora kok gawe golek mangan. Mulane nek nang kesusahan teko ya kudu nyumbang. Ora kok digawe kegiatan bar ngono njaluk bayaran. Ya ora njaluk jenenge wong Jawa ki tenggang rasa kok. Orang muni njaluk. Terus piye sing kanggonan omah? Mulane kudu dirubah saiki. Nek nyoto-nyoto iku nggone wong seneng amal, nek nang kesusahan bantuan. Lah, urusan balik saiki, tata cara urusan kematian. Iku tarape wong Jawa ket biyen. Mujur ngalor, iku wong Jawa sing dipenemu. Kena apa kok dibungkus? Lahir mono ditampa, disuceni, didusi, disandangi. Mati ya disuceni, disandangi. Kena apa kok diiringno ngulon? Miring ngulon nek mujur ngalor berarti miring nengen. Kegambarane kiwa karo tengen iki sing positif nok tengen, sing negatif nok kiwa nggih. Mulane kudu akeh apike, kudu akeh positife. Miring nengen. Sepisan ping pindhone manusa lair iku miring, Pak. Mboten mlumah, mboten murep. Nek mboten percaya sakniki takok bedan. Napa takok dukun bayen. Manusa lair niku miring. Mergo napa? Dalane miring. Mboten saged lair mlumah. Nggih, nek ampun ngrembug dugi mriku pun rontok jero nggih. Lha saestu. Dadi niku peradapane wong Jawa, adate wong Jawa dudu adate wong asing. Sing adate kok luar ya mau cara berdoa. Apa wong Jawa, apa Gusti Allah ora ngerti cara Jawa? Ayo. Sakniki kula takok, Gusti Allah niku ngerti cara Jawa napa mboten? Ngerti to? Ngerti bahasa Indonesia cara ngerti. Lah nek Gusti Allah ora ngerti cara Jawa, bener wong Jawa ora nganggo cara Jawa iki. Nggih. Ngerti. Lah wong Jawa nek berdoa beda carane. Bengok sing banter tapi tanggamu aja ana sing krungu, ora mbrebeki wong. Nek contohnya apa berdoa? Bertuhan. Nah, wong ketuhanan nggih, bertuhan. Nek bertuhan ora usah Gusti Allah pe disembah kok diceluk dhisik, narene tak sembah mosok ngono. Lha sing apa nyembah ki mara, nyedak karo Allah. Carane piye? Ana. Ah, mulane dadi wong Jawa aja bodho-bodho cah. Balik teng Mbah Sunan. Bareng sadar niku wau nggih. Mulane contone wis to kaya piye kok nglali suatu saat mesti sadar. Nek sadar eling, roh bener, roh kleru. Dibake tak lakoni dina ngene iki kleru. Lagek krasa gedun besok piye anak putuku. Ya saiki iki dadene. Nah, wilayah Tuban niku paling parah. Mergo napa? Sing melok gelar wong Tuban, mbahane dhewe, termasuk mbahku. Sing ora trah Tuban ya ora ngaku mbah ya wis. Nah, awak dhewe iki trah Tuban utah darah Tuban ya kudu wani ngakoni mbahku sing salah. Lah nek iku mbahku sing salah mosok apa ditutno. Wis ngerti nek salah mosok apa diterusno. Nah, anak putune saiki kudu ngerti. Mergo wis ngerti bener, ngerti kleru.
Dadi aja kenceng mundak napa nggih. Mundak gelis puklek. Dadi lah niku wau jawaban kula. Dadine tata cara ngupakara layon, ngupakara wong tinggal niku kabeh kaya wong Jawa, Mas. Mau sing wae wong Arab muk doane tok. Gek biyen malah rukun. Malah rukun. Sakniki ape berdoa dongane wong tinggal dipilihi. Nek gak anggota gak diberi undangan nek niki. Masih tanggane plek nek ora kulino kumpulane ya ora ngarah diundang kayak undangan. Lho nggih sakniki. Ah niki lho. Dadi kula takok sakniki, sampean dadi wong Islam karo dadi wong Jawa dhisik ndi? Nggih. Dhisik endi dadi wong Jawa mbek dadi wong Islam? Sampeyan dadi wong Islam umur pira? Secara resmi pengaturan di KTP wis usia pira? Ber-KTP 17 tahun. Lahir procot wis wong Jawa kok. Kena apa lahir procot wong Jawa kok ora diajari Jawa? Nah. Apa nyalahno wong Arab? Gak iso. Sing salah ya wong Jawa dhewe. Kena apa kowe dibodoni kok ngandel diomongi ganjaran mbek swarga kowe kok sak duwemu mbok kekno. Lha nggih. Ngerti sakniki keadaan nek teng mriku. Wonten tiyang sing pernah dugi mriku. Ngerti suasana teng mriku niku ngeri. Bangsane dhewe wong Indonesia, ora mung wong Jawa tok, wong Indonesia ora najine Mas nek kono. Pomo bermasalah nu lapor polisi percuma. Wong Indonesia ndek masalah kono lapor polisi ya ditanggapi, tapi gak ono tindakan apa-apa. Percuma lapor. Wonten niku. Sing pun mriki, pun dugi mriki. Niku kiambake ngalami kiambak. Mengalami sendiri, tahu sendiri. Malah teng mriku niku wonten banyu comberan. Dadi banyu kok WC kok napa-napa nglumpuk. Sak kota niku dadekno sitok seperti kolam renang. Malah dipromosekno, sapa sing gelem adus niku bisa nek mulai sugih.